Terus go. Ora kelemangan gede-gede ora kelemangan. Duit mangan. Semprut. Ngoko baziri, baziri, aki baziri. Ah, jat video ora kemangan, ora mas mane. Ko nak wis lentu. Wi baziri. Baziri wi. Bereng paling baterai akeh pare. Nggih, ngrumpusi. Wah, kena nak wedok kuwi. Nih kan dobok ini Bang, tarikan. Kurang lan dhuwur teh. Atam lepus anjing. Ya wi, wong aja kaya ngono wae anu yo. Mumbul kelu teh. Mumbul kuwi, kelu teh. Aku nyantai-nyantai kuwi. Ya. Los, los dhisik. Tarik lagi. Tarik. Kalem, kalem. Aku pukul pancing hati-hati. Cekrek. Kalem. Cekel iki. Iki cekel. Coba kowe coba kena, coba kena. Nah, coba kan. Tarik, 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 tarik. Yo. Kira kendaraan dulu. Nah, terus kita mau kita nah. Ora bakal lucu lho, Rak. Nyar pati sana tak togel panjingi lambu. Tembus ora bakal lucu lho yang mati lucu lho. Ora ngono kok. Mending paten dhisik wae yang iki, enggak angel lucu pati sik iki. Nang nang welut nang kene ya. Udah mau petugelan tanpa petugelan paling bisa menang-menang misalnya patisan loh.